wonten ing Dempok Pertapan budak sinungging asmanipun. Yadene Dempok Pertapan budak sinungging dodolung ana ing Madya madyane Wanawasa ingkang den opat apik lan harga. Pramila boten kastara menawi wonten ing madyane Wanawasa menika wonten satunggaling Dempok Pertapan ingkang kramat. Dadene ingkang wonten ngarep-aring Dempok Pertapan menika wonten blumbang ingkang langkung-langkung wening tirtani. Blumbang menika den tanemi bangsa Mina. Tegese bangsa iwak. Menawi kapinujon beburonan. Kasinaren arane Sang Bagaswara. Kadodene pating clurut pindha lentang ngalih. Lah dene wonten kanan kiri Dempok Pertapan den tanemi bangsa empon-empon kanggo sarasaning sarira. Wonten pangering Dempok Pertapan wonten kayun ingkang langkung-langkung agung. Ing ngriku wonten kutira pating ceruit kangge klebur penggalih wonten ing inggiling wit ingkang langkung-langkung agung menika. Sinten kok ingkang jumeneng wonten Dempok Pertapan? Budak sinungging Resi Begawan Pancasakti asmanipun. Anggade sekabat longit amit-amit gawat iwak-iwak sekabat dwija wara asmanipun. Lho Gusti kula nyuwun Bung Samudra pangarsama Gusti. Anggen kula urip tansah luput boten wonten benere. Kula niki Gusti nyuwun Bung Samudra pangarsama sinuwun. Anggen kula urip wonten ing alam bebrayan tansah dosa sanget Gusti. Sak jangka inggih dosa, rong jangka inggih dosa. Mila ditangka duka Gusti kula nyuwun Bung Samudra pangarsama boten wonten lesi anggen kula urip. Nadyan kula menika namung pribadi nanging kula menika ndarbeni luput langkung-langkung. Kula menika dipun pangapura inggih Gusti. Lho
sekabat kudu Jawara. Ono kon bubel karo anganku nganti aku ora bisa jumangkah. Sekabat ku njaluk apa sing sekabat kuwi? Nang diare mangrek kok gak lima-lima. Lho. Wes timbangane aku ngelamun sekabat ku ngomong-ngomong ijen. Aku tak latihan lembang-lembang apa ta apa lho. Bambang wetan sampun raino. Aku ya wong bagus sampun anton kule. Sampun metal lawan butulan lawan gede kula jageni wancinya punapa yayi wancinya sawung kaluro sumyar sebawane komagersari padha tangi aku ya wong bagus sampun andon kuling wis latihan edan ora desa kene muga-muga slamet awakku. Aku rino telon iki tansah njaluk slamet, njaluk panyapura ora ono maneh. Ya iku mergo dosaku akeh kaya ngono. Apa maneh iki? Tak nembang hitung kas. Ana kidung kang rumeksa ing wangi, lubuto kabeh blai selawasi. Jem setan datang ana turun liwat menggawe ala gunane wong ngaluput terto anggraita jengges modong santet tenun kang ana wangi wis mbuh kok ngene garo ngene iki Pak ya mergo yo iya saya mati ngono wis ngono ya ngono gae to wis gak iya Kanjeng Rama ingkang putra Sawan Rama kula nyuwun ilmu lho njaluk ilmu apa nek iki jajal sik kaya apa
Jeramu kok gubel. Ana sukunipun bapa. Nganti pun bapa ora bisa jumangkang. Ana kali gawe apa sih mbok matur karo wong tuwa. Mbok menawa wong tuwa bisa nuruti karepe anak. Jajal matur sing karo bapa iki. Wone nggih Kanjeng Rama. Ingkang putra saderengipun nyuwun kula nyurga samudra pangarsama inggih Rama. Ya tak sepuro aku dene wong anak. Ana paribasane anak ora bapa keparada. Jaluk apa sih nak jaluk apa? Wone nggih Kanjeng Rama. Kula menika kepengin sanget kaweruh sastra jendra Hayuningrat pangurwating diyu tulis tanpa papan aji ingkang tanpa rapal lho sajane ngono iku wadi nak wadi dunya aja tumapak sipate manungsa nger wani medhar anane sastra jendra Hayuningrat Nadianto dewa iku ora wani medhano ilmu iku. Nanging pun bapa iki asmane wong tuwa. Ditangisi karo anak, iya anak iya. Tapi mung sawente bloko ya nak. Aja kejero-jero nemen. Mengko golek ana dhewe pun bapa ora ngerti mung tangane sak tak sange makno bloko ya nak. Wone iki kula kepengin sanget mangertosi Nadianto menika tasih kirang jatuh kula pribadi Kanjeng Rama ingkang nanggel dosanipun menika ngene ya nak ya kena apa kok banjur pun bapa tuwani ngono tetembungan sastra jendra Hayuningrat pangurwating diyu ana tulis tanpa papan ana adi sing tanpa rahmat lah nek menungso ndarbeni iku nek wis gawe ilmu-ilmuwan mung rasa rasane ati wis cukup gawe rapal-rapalan mergo sastra iku tegese tulisan lho nak jendra iku saka Gusti kang amung pupuh hayu iku tegese rahayu slamet ning manggon ratu jagat dadi manggone ora ada saka kanan kirimu ya ana ragamu iku sing tak takoni ya nang sakutara nak ojo kok kabeh-kabeh kenak ngono aku gak uman ya dia wone nggih Kanjeng Rama iki apa sih nak menika irung dan apa gak tulisane kok wong akeh wong niku jenenge irung lah iki apa sing gawe apa sing gawe menika bathuk kok sing arane bathuk lu sapa wong gak tulisan dadan dipikir kok iki apa nak menika mripat kena apa kok darane mripat kabeh iku tulisan sastra itu tulisan sing nyerat iku Gusti yang amung pupuh mulane tulis tanpa papan ora ono tulisan iki irung ya gak ono tulisane iki sikil ya gak ono tulisane iku sakmene ilmu nak ilmu ono sing jaba iku ono kabeh 30 biji sing jaba iki dewa 30 manggon ana jaba sing 20 manggon ana ing gua dasar baton sing weruh mengko bloko wis dadi ngrapal-ngrapal ilmu gak ono ilmu kalah karo iku nang kawan ya dia lampahipun kados pundi jeramu kudu wani mesut logo tapa brata ana rungu aja dirumokno iku nalar saka ngono iku graya ana dhisik aku ora wani akeh-akeh wis darno iku ora wani kejaba nek petang mata lho jaba nek akeh-akeh gak wani kan mergo iku ade ya dia beda apa maneh kula menika kaping sanget
kados kanca-kanca kula. Kanca napa? Kanca napa? Kula menika inggih kepengin sanget apa itu? Sangkan marani dumadi. Lho. Ilmu sangkan marani dumadi ku sak temen kon gawa dhewe kok. Kabeh ilmu ku pokok-pokok awake dhewe sangkan endi? Saka kono. Sangkan marani dumadi saka kono. Ya besok nek gawe yo krono lho. Iku tegese sangkan marani dumadi. Golek ilmu gak gampang lho. Temen aja ngeguru menyang menungso. Nek kon percaya menungso salah, ora percaya keliru. Iku dolemu dhewe kuwi. Wah, ya. Nah nek pancen sok nyoto kok bapa ngendika sing kaya ngono mono sing temen njenengan. Golek guru kang sejati. Manggon ana sanjerone kutha Ponorogo iku guru. Yo kare ham-ham ngono lha kok ham-ham. Dolek guru sejati manggon ana sanjerone kutha Ponorogo. Dolek ana. Mangko bisa kepethuk. Yen wis kepethuk siramu kudu nglakoni temen ngono. Wah, wis kesuwen iku lho. Ora iku wandeng koyo sapa to? Sing telu kok elek-elek koyo ngono. Sinten? Ingkang prakosan Angka Wijaya Simawana, Ilah Badrana ya mangun diwangsa besuk bae. Dirilusi jalma kan kena diino sak dhuwur-dhuwure gunung isih dhuwur suket to aja ngino kok waras sing ngene sapa kok karo nyatane Ndara monggo bali mawon ya napa ibu percaya joblo iki mau edan nek kadung gede ngono iki sang penemban Angka Wijaya ngaturaken sembah pangabekti Sang Begawan. Mugi konjuk wonten handapipun Pawadha Sang Rama Penemban. Lho. Ndak trimo nganti legawan iku gale. Ora liwat puja pangestuku ya tanpa ngono ya nak yo. Nuwune nggih samboresi. Bumerawal nanggendan nampi kok cadhong tangan kula kekalih. Dadosaken jimatipun abdi. Pon dadosaken kayuwangan Sang Lembar. Nyira
nggih wonten ngaturaken sumuk pangabekti. Ya tak tampa karone. Ora iku puja pangestu ya tanpa ngono Semar. Sewu kabudi. Cung apa? Kok gak ngatur bekti bel. Gak percaya belas. Hati kok golongan udah kawan. Jeramu sapa ndi Raden? Lan sapa kang dadi asmamu? Menyang ing Dempo Pertapan. Yaiku budak sinungging sediamu apa nah? Nuwun nggih Sang Morsi. Sejatosipun kula menika dipun putus kan Kanjeng Eyang. Resi begawan Yasa sing ngutus Raden. Nuwun nggih boten lepat. Kula menika pinaringan asma Raden Angka Wijaya anak jenengmu. Cung ya apa cung gak lumper lah. Gak percaya blas bebes kok. Kok niku jenenge golongan udan karo iki. Jeramu putrane sapa nak? Kula menika Atmaja. Atmajanipun Kanjeng Rama. Ayo Janaka ana bapakmu. Lho ya apa to? Tak cocok. Hawak niru. Ajene kok niku wong karo sok dikandani niku lungit bel. Wong lungit iku Ndara Janaka lho lungit. Apa? Wong lungit kok Ndara Janaka. Dasar wong ganteng. Gedhe dhuwur. Tur ngono sabar wong lungit. Kaya pitik lho pitik. Kok tau minggu pitik ta? Jangan kok ngabrak pitik bareng aku. Nek wong pitik sing enak, sing menanak. Ulise kurose kuwi ngene. Jalure tanduk entek. Buntut mudhal putih. Iku jago pengadon. Kok ngabrak. Yo ta, wong kok rumpon kok ngetambani mana yo mungkok aku. Lek. Kowe jarno iku wong edan iku. Angka Wijaya wonten sing ngadhawu. Ngene ya nak yo. Sakmene ngono nang aku ora weruh. Sing mbok tuju iku aku ora ngerteni nggih. Jaramu ora padi Pandhawa sih. Nuwune nggih. Boten lepat Sang Wersi. Kula menika padi kaliyan tiyang sepuh kula Pandhawa. Menapa wonten ngriki menawi meniti Kanjeng Eyang Aryoso. Kula menika dipun putus padi Dempo Pertapan budak sinungging. Ingkang jumeneng wonten ngriku satunggalipun pandhita. Peparak Resi Begawan Panca Sekti. Ya aku iki nak wong iki. Tapi aku ora weruh ya nak ya. Dempo Pertapan budak sinungging ora weruh. Dene menawa siramu kepingin bener-bener lho kepingin ya. Entenono kene, mengko lelakonku bakal ketemu dhewe kono. Jeramu ora kersa sing ngitono kene. Nuwun nggih kersa bok-bok. Ono anak arek ganteng iki besok jodohmu sapa aku yo gak muga-muga dia jodoh ganteng. Dadi ramu ganteng bojomu ayu bok-bok. Kaya-kaya aku nyidang ngono. Tole dadak kon guru-guru iku wong apa? Kon guru-guru wong iku sak temene apa? Sak temene ngono. Lah aku kadang nomor cek kok. Aku gak wani ya iki ngomong kate sempro niku. Ngomong-ngomong dhewe jam-jam dhewe. Ngene ya nak yo. Angka Wijaya wonten sing ngadhamu. Jeramu swita ana kene tak trima kanthi legawane tunggal. Lah dene menawa siramu gelem mengko tak paringi ilmu sastra Jendra Bayuningrat pangluwaking diri. Tulis tanpa papan, aji sing tanpa rapal. Sapa sing kesenengan ilmu iku ora perlu ilmu, ora perlu wiritan.
ora perlu poso. Mergo kono wis mesuk Ragata Brata, mengko dhewe untak karo sanjroning alammu ya nek. Ngene iki, Bapak. Wis kebolana. Semar aku diutus mlebu Semar. Wis sampun mlebet wonten Semar. Nggih, enten mati yo. Jiramu yo melok mlebu karo bendaramu. Besok dhisik dhewe kok besok. Lho. Besok niku pun dhisik. Iya ngandani kawon kono kok besok. Jeles cok. Aku diutus mlebu kene. Lho ya. Diutus mlebu kene karo Resi Bodamu. Kok enak kok ngene lho. Sok apa Makdi aku mari mangan gembiri Makdi ora mangan mari mangan gembiri ana godhokan gembiri Makdi kok ampaumu umur sing aja kok delok jelas temenan kok kate ndi kok kapak dasku munyer wah ngomong kapan gak bener. Iya, yang nuruti mangkari. Ojo lo, borkan itu aku. Kok diri kok rengkes barangmu? Sing ini lo, maksa temen ini lo. Yang itu kok bodoh nyerok mau kali dewe ini bodoh. Kita dadak kira. Nek anda pendito sing longit, pendito sing sepi, nyoto-nyoto digodol, bodoh mesum. Bodoh enten, mesin-mesin digawe. Ngaten kirao oi. Kok sak yo wae lho. Dompet tak cukup yo wae. Wis kenae kon. Lah, boten reyang krongkongan. Mengko siramu bakal enak babok. Ha, kono anak prek. Wong ngono kok mangkare ngomong enak emang. Gak enak apa enak. Aku iki gembul. Dulu seneng aku ya, tapi iki apa? Gene dekok tak iki gembul wis gak perlu kok nganti nyek karo aku kok. Wah, nak iki tanam lho. Dadi wong ngomong sing temenan, ojo colongan sampe temu. Wong metan yo kok wong iki. Ya iku ngrasane, gak apa-apa. Batang karo ucap itu apa? Kata apa kali ngelirik kok? Lu sing ngelirik ku sinten sing ngelirik ku sinten? Kok kawan motomu ngelirik aku? Niku motomu aja ngeten kok dhewe ya apa kok ngelirik? Sinten? Engkang Prato Sri Nalendra Bathara Kresna.